Niki Mak Lampire Bojonegoro. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sing nate panggih kalih kula, alhamdulillah. Yang belum pernah bertemu dengan saya, niki ngapunten sing kathah, memang konsep dakwah saya sengaja tidak sama dengan yang lain-lain. Kula gadah cara dhewe, duwe gaya dhewe, duwe konsep dhewe. Kenapa saya punya konsep sendiri? Supaya jenengan tidak jenuh, tidak bosen dengan gaya ngaji yang gitu-gitu aja. Ibarat wong mangan, lawuhe kok kuwi terus mesti bosen. Begitu juga cara saya supaya jenengan tetap semangat ngaji, yo dikai rena-rena, biasanya sego pecel yo ganti soto, diganti rawon, nggih napa nggih? Nah, niki ngajak jenengan sedaya supaya semangat ngaji, kula gadah ciri khas. Ciri khasnya nomor 1, nyenyeng endel kenelita. Nyenyeng endel kenelita. Memang wong endel niku penting. Penting. Ibu-ibu kok gak endel karo bojone, bahaya nek bojone dipek wong. Nggih? Makanya ibu-ibu nek karo bojone sing ngetek, "Papa, papa," ngoten nggih. Pak Lurah kok gak patek endel karo wargane mesti dianggap sombong. Pak polisi kok mau plorak-plorok tok ya dianggap sombong. Ya kudu endel nyopo-nyopo jamaahe. Nggih napa nggih? Nyopo-nyopo tanggane. Amin Allahumma amin. Pun malih sing nomor kalih, ciri khas kula mungkin di tengah-tengah ngaji wonten lagu-lagune. Wau Pak Pol sampun request lagu Bojo Loro, nggih Pak nggih? Nggih, Pak Lurah nggih pun request lagu napa, Pak? Yo Bojo Loro pisan. Saking kecamatan nyuwun lagu napa? Bojo Loro. Sido Rondo. Nggih. Niki Pak TNI napa Jambu Alas? Los mungkin siap sedaya nggih. Bojo Loro, Jambu Alas, Sido Rondo. Sido Rondo apa Sido Duda? Sido Rondo. Nggih, pun sing nomor 3, ciri khas kula salame nek ngaji bolak-balik, niki badhe salam malih, mboten napa-napa nggih. Dek menawa nok salame bolak-balik, rahmate Gusti Allah didono dhateng kula jenengan bolak-balik. Maghfirahe Gusti Allah didunke dhateng kula panjenengan bolak-balik. Nikmate kalih Allah didono bolak-balik, dipethukno kalih kula bolak-balik. Umpama jenengan dipanggihne kula bolak-balik bosen napa mboten? Saestu. Nah, tukang inceng-inceng ki bolak-balik pethok anakku neh ki bosen apa ora tukang inceng-inceng? Kanca-kanca YouTuber kae bosen apa mboten? Aku sing bosen nyawang sampean. Nggih Bapak Ibu, niki nyuwun sewu salame kula tambah, mugi-mugi kanthi tambah salam tambah barokah. Tambah salam tambah rahmah. Tambah salam tambah syafaah. Tambah salam tambah sehah. Tambah salam tambah umur. Tambah salam tambah rejeki. Mandar muga kabeh sing rawuh dalu punika rejekine lancar. Sing duwe dagangan dagangane laris. Dagangan Joko menawa nek Joko kerak. Dagangan prawan menawa nek prawan teyeng. Dagangan duda menawa nek duda klemprakan. Mergo kebetulan sing ngaji wonge rondo. Lah ya sing diposting nang ngene apa jenenge pengumuman iki lho, kula niki rondo, kita kok suweneng to karo rondo. Kancane janda semakin di depan. Ya. Iya, hidup janda. Nah, makanya Mas MC, aku duwe komunitas jenenge KJB, Komunitas Janda Bahagia. Oh. Oke, para janda bahagia tepuk tangan dulu dong. Oh, elah suweneng sing rondo-rondo. Rondo kabeh. Aku terus curiga, jangan-jangan Pak Polisi dan Pak TNI ini datang sampai Pinara mau ngarep ki penasaran rondone semonyor-monyor apa. Yang ini iki lho Pak wonge Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing gadah usaha mugi-mugi usahane sami sukses. Termasuk usaha kula mencintai bapak-bapak. Sing gadah rumatan muga-muga rumatane ngendak-ngendok metang-metang munak-manak. Amin. Ah, sing gadah tanaman muga punan panen. Sing duwe utang muga-muga ndang lunas utange. Sing penting wong nek duwe utang, ki nek pengen ndang lunas kudu niat nyaur utang. Kadang-kadang utange jenengan ki gak lunas-lunas mergo awang-awang nyaur, alasane kanggo kebutuhan liyane. Nggih napa nggih? Kuwi rada luwung, kadang-kadang enek sing lali barang. Kadang-kadang sampai dadi satron barang. Hati-hati, sing dadi sabab musababe kula jenengan iso mati suul khotimah mergo duwe utang urung iso nyaur utang. Wis, muga-muga nang iso nglunasi utange kabeh. Amin Allahumma. Nggih, kula wangsuli, kula tambah salamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi, miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Gusti Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Monggo sarang-sarang qala rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Al-ayah. Amma ba'd. Hadratul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, para ibu-ibu nyai, para sesepuh pinisepuh, para tokoh-tokoh ingkang kinurmatan, ingkang tansah kita ajeng-ajeng fatwa luhur ugi barokah-barokah doaipun. Saderengipun dalem matur panjang lebar, kula nyuwun agungipun samudraning pangat sami dhateng para kiai, para sesepuh ugi para tokoh, bilih dalem boten menyebutkan nama-nama panjenengan karena memang seperti yang ibu-ibu, bapak-bapak sampaikan, para jamaah sampaikan, baru pertama kali bertemu dengan gue dan dalem nggih nembe pertama sowan wonten mriki, dados dereng pirsa asmanipun panjenengan-panjenengan sedaya. Kula nyuwun leganipun penggalih, nyuwun agungipun samudraning pangatsami. Monggo Bapak Ibu, sesarengan kita ndongaaken beliau penerus perjuanganipun Kanjeng Nabi, beliau sesepuh kula panjenengan, guru-guru kula panjenengan, didongakno mudah-mudahan beliau-beliau niki pinaringan sehat wal afiat. Amin. Mudah-mudahan pinaringan panjang umur. Amin. Mudah-mudahan pinaringan istiqomah. Amin. Mudah-mudahan pinaringan kuat sabar momong kula panjenengan sing kadang-kadang kelakuane aneh-aneh. Amin Allahumma amin. Ingkang kawula hormati para pejabat sipil maupun non sipil. Di sini ada Bapak polisi. Malam Bapak. Pak. Pak. Kula teng mriki, Rahul, aku di sini Rahul. Oh, sehat nggih? Bapak TNI, nggih, perwakilan saking kecamatan, Bapak Lurah sing pundi nggih? Oh, Masya Allah, sing manis niku, ya Allah. Kita dongaaken mudah-mudahan beliau-beliau niki dados para pejabat yang amanah. Amin Allahumma. Amin. Membawa keberkahan untuk kita semua. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kawula hormati segenap panitia, terima kasih banyak pada malam hari ini saya sudah diundang ke sini sehingga saya bisa bertemu kalih panjenengan sing menge ra kenal dadi kenal, nggih. Sing menge ra dulur dadi dulur. Jenengan gadah dulur modelan potongan kaya kula seneng napa mboten? Saestu. Cius. Heeh. Alhamdulillah. Muga-muga dadi dulur donya akhirat. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu untuk panitia yang luar biasa. Ingkang kula hormati ugi sedaya para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tanpa terkecualikan, dan tidak lupa juga untuk teman-teman pendukung acara mulai teko Kandarah apa, Mas, ki jenenge Kandara, Mas. Panggilan iki Mas, Om to Pak D iki. Tuwek-tuwek ngene iki. Aku ki jane ki wis ngrondo 6 tahun ki mbok yo dicepakno sing nom-nom, ya Allah. Cepakno nang butek-butek, tuwik-tuwik ngene iki. Tapi Tuwek sing ngatasi tenan apa ora, ketoke lelen jamu dhisik iki, Bang. Nggih. Namine grup napa niki? Reza. Wis, muga-muga laris. Barokah. Oh nggih, bisa terus semangat mengajak jamaah untuk membaca sholawat. Amin Allahumma amin. Bolo-bolo syuting, bolo-bolo sound, wis muga-muga kabeh laris manis tur barokah. Amin Allahumma. Tidak lupa juga untuk teman-teman MBG. Siapa? Mas Banser ganteng. Ya, mudah-mudahan selalu istiqomah. Siapa kita? Lah, kok mong rong glintir, liyane ndi iki, Mang? Suaranya kok hilang. Siapa kita? NKRI. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, niki nyuwun sewu kula tak pinarak, Pak Yai, nggih, nyuwun sewu nggih. Tanpa ngurangi rasa hormat. Nyuwun sewu kula pinarak teng inggil. Amit nggih. Mak lampir tak lungguh sik nggih. Bapak Ibu, monggo wonten kesempatan dalu punika, saderenge dalem matur panjang lebar, kita sesarengan melahirkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah sudah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta nikmat-nikmatnya sehingga masya Allah tabarakallah malam hari ini kita merasakan mendapatkan nikmat yang sangat luar luar luar. Alhamdulillah. Ngene kok ciri loro. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikmat luar biasa nopo ingkang kula panjenengan tampi wonten dalu punika? Kathah, salah setunggale kula panjenengan diparingi awak sehat wal afiat. Apa-apa niku lak yo intine sing penting sehat sik. Mas, yo duwe akeh nek gak sehat yo ora iso maem apa-apa. Ora iso nikmati apa apa. Nek sehat iki masya Allah, lawuh ditutuli kecap wis enak gak kaprah. Lawuh ditutuli napa jenenge sambel korek enak gak kaprah. Lawuh karo kerupuk tok yo enak gak kaprah. Mergo awake awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah, alhamdulillah penak. Heha hehan angger esuk iso ngibadah, kanthi sehat esuk iso ngibadah, bangun tidur iso jamaah subuh mergo sehat, sing masak iso masak ya mergo sehat, sing teng pasar saged teng pasar mergo sehat, sing tugas saged tugas mergo sehat. Alhamdulillah. Tengah wengi iso ngibadah, tengah wengi iso ngibadah mergo sehat. Nek tengah wengi ngibadahe napa, Bapak Ibu? Tenan to. Maco, gelengane sak pira cah? Halo. Tahajud apa puk-puk? Puk-puk apa tahajud? Wong ki masih yo ora sehat, puk-puk ya awang-awangan, singkur-singkuran. Nggih napa nggih? Sing penting sehat. Alhamdulillah. Awak loro yo awak loro. Ora iso apa? Ora iso apa? Awak waras iso ngibadah, iso mergawe. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah wis mulai mengine umat iki. Kene sing mulai gorok kok kono sing watuk, berarti satu hati. One heart. Tenang, Pak D, kula pun sangu obat kula tak salah pinggil iki lho. Jadi obatku mengi kok mendhuwur aku ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jenengan setuju diparingi sehat niku nikmat yang sangat luar biasa, mergo wong iso ngibadah salat, iso ngibadah golek maisyah, iso ngibadah rena-merna mergo awake sehat. Alhamdulillahirabbil. Lah, mila kula jenengan sakniki diparingi sehat, nok ngibadah sing tenanan. Nggih napa nggih? Nok ngibadah sing semangat, ngibadahe kula jenengan aja disepelekno, terutama ngibadah salat lima. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Pancen ngibadah salat niku mboten enteng. Abot. Apa maneh nek subuh ki abot tera kaprah. Zuhur ya abot tera kaprah. Asar ya abot tera kaprah. Isya ya abot tera kaprah. Lah, mila kula nek matur dhateng jamaah, dhateng dulur-dulur sedaya, ben ngibadah ki ben gak krasa abot, nek ngibadah aja diniati mergo kewajibane dadi wong Islam. Nek ngibadah mergo kewajibane wong Islam niku jek ngibadahe cah TK. Nek ngibadah niku diniati mergo awak dhewe iki jek butuh Gusti Allah. Oke? Sip. Ngibadah apa wae nek diniati jek butuh Gusti Allah, sing kaya aku apa-apa Gusti Allah, sing nguripi aku Gusti Allah, niku ngibadah krasa enteng. Dan nek ngibadah krana kewajiban biasane abot. Ape salat Isya engko sik, bablas adzan subuh. Subuh engko sik, bablas dadi subuh subuh campur duha. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados kula jenengan kalih Allah diparingi sehat, ayo hal-hal apik iki dilakoni kanthi semangat. Oke? Kewajibane tugasnya dadi wong Islam, ayo dilakoni kanthi saestu, estu. Sak lintune kula panjenengan diparingi sehat, Masya Allah, alhamdulillah. Kita sebentar lagi akan menyambut bulan kelahirane kecintaan kita, cinta kita, penolong kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Maulud, bulan yang suci yang senantiasa kita, bulan Maulud, bulan yang suci yang senantiasa kita hormati, tersebut dalam Alkitab Isa Al-Masih putra, tersebut dalam Isa Al-Masih, tersebut ahlawa. Sing wingking gak nyaut blas mboten saged, Bu. Babar pisan. Abang biru lampune disko. Awak aku rumas. Kok fasih kabeh nek kon ngene iki. Bojo sing njaluk oh bojo sing tuwa. Alah dalah, kok pinter kabeh ya nyanyi lagu ki nggih. Lah, padahal lagu ki lak ya lagu guyon to nggih. Lah, lagu sing kula jak nasi dari wau ku lagu ngilingne kula panjenengan ben padha bahagia menyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, menyambut hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mauliduhu bimakah wa hijratuhu, mauliduhu wa hijratuhu, huwa sayyidul anbiya'i, huwa sayyidul aswiya'i, huwa sayyidul anbiya'i, huwa sayyidul aswiya'i, marhaban ahlan wa sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, kula panjenengan badhe mlebet wonten bulan yang sangat mulia. Kemuliaannya karena apa? Karena lahir manusia yang tidak punya dosa. Karena lahir penyelamat kita nggih punika Rasulullah Sallallahu Alaihi. Wasallam. Bapak Ibu, sing bakal nulung kula panjenengan teng akhirat dudu Pak Polisi. Pak Polisi akeh dosane. Sing bakal nyelametno kula panjenengan teng akhirat dudu Pak TNI, apa maneh. Dosane tambah akeh. Sing nyelametno kula panjenengan mboten Bapak perwakilan saking kecamatan iku ya salah akeh dosane. Apa maneh Pak Lurah. Sing nyelametno ya dudu tukang syuting ya akeh dosane. Sekali nyuting maksiat hisabe 80 tahun. 80 tahun. Lah saiki takoni bolo-bolo syuting kuwi lho. Wis pira ping pira nyuting wong-wong wedok-wedok sing pas nyanyi udo ngono kuwi ping pira? Ngitung napa mboten? Mboten ngitung. Jenengan badhe nyuwun syafaat, nyuwun pertolongan dateng tukang MC malah nemen ki. Iki menungso ora patek jelas, wae reokan ya reokan. Wae jaranan ya jaranan, wae pengajian ya pengajian. Dhek konsepnya ora amar ma'ruf nahi mungkar, gak nyamar ma'ruf nyambi mungkar. Jenengan badhe nyuwun tulung kula, walah masam nok bunyai ini masam terus sapik, alah pret. Malah nemen. Nggih napa nggih? Sapa sing muni tambah nemen? Wis tuwek iki tobat meneng ae, nek ngomong ati-ati medun sampean iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggon wis bunyai ustanjah kaya ngene iki wis bugajah ngene iki wis mesti jaminan mlebu swarga belum tentu. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Modhe nek muni nggih kok meyakinkan ngono. Coba nek neraka jejer karo sampean aku ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nek memperingati Maulid Nabi sing tenanan. Nggih? Biasanya nek pas benjing tanggal malam 12 lak kan nggih disuwuni berkat. Nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musala disuwuni berkat, putra-putrine sing keteng pondok, sing teng sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan. Nggih. Kula jenengane ya Allah, mantu anak direwangi sampai adol-adol sawah. Nyunatno putu direwangi, gelange didol, kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok mbeno awak dhewe tuwek di rumah? Belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati ya preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono nok gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan, mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo mie. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho berkate Yudarmi. Dan biasane wong medhit-medhit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasane wong-wong sing medhit-medhit ngono ki biasane kan ngenten, berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medhit ngono wayah berkat lewat didelok, alalah moh nduk glundung ngono. Alah moh lele moh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Tiyang mriki enten sing model ngenten niku. Wonge teko lanang to wedok, kudunge rupane piye? Ijo. Aku ki ya kudungku ijo e marai. Tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil? Teng ngandhap. Wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati. Sampeyan ndang medun. Oh, wis persiapan nganggo akik anti janda. Modele akike ya dipadakno rupane ijo. No. Kamu lop-lop sama aku ya. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia, Masya Allah. Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ya ora murah. Gem nyek lah kanca-kanca ki ya ora murah. Nggih napa nggih? Sotinge ya ora murah, bunyaine ya ora. Lah, kene jenegara kok ngeklek dadaan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana, insya Allah dana barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insya Allah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis meneng ae sik mari ngene. Sampeyan ki aku meng munggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki tulisannya saking MC Bu Nyai, "I love you full." Sepurane, Mas. Aku duwe pawang ke loro ke tekne mbek polisi. Ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah Bu, tiwas mbek sampean ngendekno umur sampe nyengite ra kaprah. Lah ra ngono kok ngenteni suwe ket mang kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tak cerita nggih. Cerita niku incrit-incrit tapi rata. Tur nyoto. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kalih Abu. Halo. Niki sing petak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasik semangat. Aku wis kadung macak monyor-monyor kene, delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling, apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk tak kon lunasi panitia. Hau hau. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Pak Lurah. Garwa nderek, Pak. Duh, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karepku kula tangklet garwane nderek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih. Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soale rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas piye. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi-ndi lah kon ngeroki ya nggih. Nek oleh nom malah dipinteri ngerokok, ya aku dibleduk ya nggih. Dadi bingung kula niki. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa. Ngomong apa? Kepo banget sih. Kaya jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel, ponakanku ki tukang semprul. Ponakanku tukang tipu, wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo? Piye ceritane wong zalim kok jek oleh syafaat? Masya Allah, nek nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu manis madu. Tak semanis omonganmu. Manis nak pengen nyilek dhuwit niku manis. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir, salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyoh iki lho, ganggu wong tok lho. Nek mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kayak karo sapa wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Terus begitu Kanjeng Nabi lahir, alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA. Pak Lurah, ponakanku lahir Pak Lurah. Pak polisi lu wayahe tugas yo di telepon, Pak polisi, ponakanku lahir Pak polisi, ganteng, irunge mancung, kulite resik koyo aku. Sampai dia itu membebaskan budaknya saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir. Padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat. Syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa Bapak Ibu? Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi lahire dina napa? Tanggal 12. Dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malaikat, jeyedet. Jeyedet, sirahe jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, mangkane lambene MC sing ati-ati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya serta hangus, hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi, karena dihimpit bumi sebagai dosa insan yang berdosa. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, sing Abu Lahab, sing kafir, sing dolim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Napa malih kula panjenengan, alhamdulillah. Mila kula elingake malih besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak, sing istimewa. Nggih napa nggih? Lha wong setahun pisan bloko kebangetan nok ndo glundung. Halo. Apa maneh yudar mi, dadar karo mi. Nek gawe dadar Masya Allah medhit campurane tepung sak kilo. Endoke siji, ben krasa sedep Pak polisi dikeki micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang bawang lombok karo godhong brambang tetep cemfeh bolet cemfeh. Ya, paling ora yo pitik panggang siji alhamdulillah. Gurami utuh gede siji alhamdulillah. Semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi, semakin istimewa syafaat yang kita terima. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi, betul. Fitini wad dunya wal akhirah. Mbah Kong, kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula Mbah Kong nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makane kula sakit niki asline perkara napa? Perkara masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi ngono ki Mas nggih, karo nglamun-nglamun. Wong bagus agi nyedak ongekep ragaku sirnakno lara bronto ning atiku. Sing ngriku mboten ketingal, Bu. Mboten. Mboten ketok blas. Ya wis aku tak pindah ya. Gara-gara sik aku gara-gara uga kene. Ketingal nggih? Nanggap balah iki. Sing penting MC-ne aja iki pokoke. Mboten-mboten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara, ngopine kurang adoh. Nah nek tiyang ngopine adoh niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke? Wong bagus agi nyedak ongekep ragaku sirnakno lara bronto ning atiku amarga kapindho wayangmu ing pikirku. Hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu. Oh Pak Lurah, Masya Allah. Cahyaning bulan kang sumunar yekti kang dadi. Ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus agi nyedak, wong bagus itu kok MC gitu tuh. Wong bagus niku sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula, Kanjeng Nabi lindungi kula, Kanjeng Nabi syafaati kula, Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi bin maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Kula jenengan nok cinta dateng Kanjeng Nabi, cintane aja pasang surut kaya air samudra, ombak samudra, tapi cintanya selalu cinta, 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 cintanya istiqomah, cintanya konsisten, cintanya lumintu, ora cinta rok-rok asem. Berarti tiang Bojonegoro kalih Ponorogo ya padha ya rok-rok asem sami nggih. Kadang-kadang sak kudune, sak perlune, sak pingine. Nek pas sedih eling Kanjeng Nabi lagean. Nek pas diatake utang lagi eling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu, buktine jenengan cinta dhateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok jirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Terus? Aduh, aduh. Mereka. Nah, cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ki? Ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser iki kan video klip. Namun hakikat kita yang rasa. Cinta nggak harus di mata, tapi cinta ada di hati. Suatu benjing suatu hari-hari di akhirat pastikan. Masya Allah, apal kabeh wong kene tibake nggih. Alhamdulillah. Dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalem Kanjeng Nabi. Cintane terus menerus. Lah, buktine cinta dateng Kanjeng Nabi, wah, wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh. Napa malih? Halo? Jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi? Cinta aja atau cinta banget? I love you full. Cinta sekonyong-konyong koder. Love sak kerenjang nopo sak kebun? Lah, buktine cinta nopo? Mergo cinta tok gak enek bukti, semprul. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi, nomor 1, ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas, Allah sedaya sampun pirsa, ayo umat sing taat, sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing nglakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi, sakliyane taat dhateng Allah, lelakon napa, Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa, Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa, Pak Polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lelakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki? Lakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nok masalah ibadah kula jenengan niki nok komplek Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Halo. Nah, Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi yo salat tahajud, salat duha, salat napa namine, salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunnah niku dilakoni. Lah, awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong, bolong, waktu zuhur diundur-undur, enten napa mboten? Wonge teko, kudunge ijo, nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo atau Bojonegoro? Terusno, terusno. Kok greget-greget aku kowe. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, salate ngibadahi ayo tirok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta dateng Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertos artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jeke Mas MC pirsa artine? Aku yo ora roh ki piye? Wong medun ae piye iki? Ra roh ya wis, aku kesandung-kesandung ki lho. Ketoke kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk-ngaknguk mikmu kuwi lho, adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi mati nggih. Modele anu nggih suudzon sik. Oh, tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Hubban tabasamu, Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan nok cinta dateng Kanjeng Nabi, ayo nyonto Kanjeng Nabi, selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, aja prengat, prengut, wis rupane rapate ayu pecucap pecucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal nang roh wong. Ngene iki terkenal sithik nom mlaku ndangak-ndangak mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe no nyepelekno ngene. Halo. Halo. Aja prengat, prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi, akhlake niku nek cinta dateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Polisi. Pak TNI, ya Allah, Pak Lurah nggih. Niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten, ya Allah. Dalam Masya Allah, tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek lah ya, kok manis manis manja nggih. Ya Allah, Pak, wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Dados nek kalih sinten mawon sing murah senyum, monggo. Awas anggere aku rene nek teko sampean. Nek ngendho aku kok pol-polan tak cure, Pak Kapolsek niku wonten sing culit. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perenggut. Ayo duwe wajah sing nyeneng. No, nek pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu, nek matur nek ngendikan sing sah. Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen, kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah dik mangka kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan mang lho piye? Betul? Leres. Wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot yo gara-gara lambe, bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan yo gara-gara lambe. Makane hati-hati nok duwe lambe, nok jeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati. Lidah itu memang tajam, tajamnya melebihi. Hati-hatilah kau omongan, asal jangan ngomongin, karena dari bisa menimbulkan keributan, karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan. Bu, makanya nek ngomong sing hati-hati nggih. Keng napa sing tak sapa ibu-ibu, mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok. Rungokno Bu, iki sing muni umate kapan ki mengeo. Penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis. Wong wedok eno ndi dienggo nggon gosip, tahlilan yo jek kober gosip. Fatayatan yo kober, blonjo yo karo, ndelok nganten yo karo, pengajian iki yo karo. Delok to bunyane nek muacak, delok to. Kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo, makane delok to uweksen, nggodho Pak Kapolsek, nggodho Pak TNI, nggodho Pak Lurah modele gatelen. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip. Lah iya wong milo ngene. Ayo, pilo monggo kula panjenengan terutama ibu-ibu nek ngomong sing ati-ati, aja lamis, aja biasakno menggibah apalagi menfitnah. No ndi nggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok. Kuwi jaman biyen, jaman saiki lanang wedok padha wae. Halo. Tiang jaler riyen niku Pak, nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih, sing dibahas penggawean, nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lah masanem aku rarah tapi makane delok ta ora dijak ya kudu nyaut e dadakne. Shallu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nok pengin selamat donyane, selamat akhirate, nok ngendikan sing ati-ati. Bu, nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih, Bu, nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedukno napa ta? Talak, naudzubillah min dzalik. Terus neh wong wedok nok senengane iki ngomel karo wong lanang, nomor siji sing lanang cepet mati. Kula badhe tangklet, jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak dari yo dadi rondo ki nang penake pol. Nek gak penak ra ngarah aku bertahan sampai saat ini, Roma. Aku nek duwe bojo ra wani bedoni-bedoni wong-wong nek ora iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati, ngeroh aku terusan ususe pedhot malan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Lanjut. Jenengan nok pengin gak cepet dadi rondo kaya kula, nggih. Nomor siji nok karo sing lanang, sing nyenengno nek matur nggih, Bu, nggih. Ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia, panjang umur. Nok teng griya basa kalih bapake. Jenengan basa napa mboten? Layak anak mrepete gudak basa. Basa nggih, Bu, nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek, "Nyuwun sewu, Kakang Mas. Ngersakake ngunjuk napa? Kopi napa jahe?" Bapake jawab teh. "Pipi apa lambe?" Bapake jawab kabeh. Halo. Wes, dados ben bapake niki panjang umur, siji nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan cerewet, jenengan ku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang wong lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lah lain. Kok nek wis wong lanang duwe wanita lain lagi gelo, getun, cerik-cerik laporan Pak Lu. Pak Lurah. Eneng apa yu, eneng apa, Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup, tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh, sos. Walau sesungguhnya diriku ini alah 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 alah. Musuh wong tuwek iki angel. Musuh wong tuwek ah. Teramat sayang padamu dan sesungguhnya aku menyadari tiada bagi diriku melepaskan, tak mudah pula. Alah alah alah, gaya nem lo ya ya oh ya ya oh dituki mik ya alah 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 alah. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai getun guri gara-gara kelakuane dhewe. Mula ibu-ibu bapak disayang nggih, dihormati nggih, dihargai nggih, dipuja-puja, dimanja-manja nggih. Meleh ko sawah teko omah aja disentaki nggih, Bu, nggih. Bapake dikebuti karo dilawi, "Emak, ayang papi kenapa? Cipik ya." Ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Rumah tangga iso langgeng nek lanang wedok iso njaga omongan. Nggih napa nggih? Seduluran iso langgeng nek iso njaga omongan, Bu. Biasane Masya Allah ngalor ngidul mesti karo wong kuwi, ngetan ngulon ya karo wong kuwi, walah alah alah, tahlilan ya runtang-runtung, patayatan muslimatan ya runtang runtung, resepsi ya runtang runtung, tilik bayi ya runtang runtung, tilik wong loro ya runtang runtung, gara-gara omongan saksit sing ra penak pedhot. Leres nggih. Ben gak pedhot seduluran nek ngomong sing ati-ati. Sadurunge ngomong dipikir dhisik. Halo. Kuwi seduluran mbek wong liya, apa maneh mbek dulure dhewe. Biasane sing dadekno geger ki perkara warisan. Ayo, sing biasane oyokan warisan sapa? Aku nek lungguh kene ra ketok, ngesakno Yusri nang kono ngenang ngene. Sri teko? Teko. Sallu ala Nabi Muhammad. Wong nek seneng oyo-oyokan warisan biasane umure ra patek dawa. Ora patek dawa. Rezekine ya ora barokah. Makane pas abah kula mboten enten, kula diparingi bagian, bagianku tak kekno mbokku. Aku pengen oleh barokah. Alhamdulillah, bagian kula tak paringi ibu kula, kula saged mbas tanah teng mriku, teng mriku, teng mriku, teng mriku. Alhamdulillah. Wong iki penak ngalah wae. Oke? Cocok? Siap? Nah, ngalah niku artine Allah. Wong nek gelem ngalah berarti atine wis dibalikno, disumelehno dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ati-ati no urusan warisan, timbang menang-menangan aluk milih ngalah. Oke? Sip? Mantep? Nah, niku sing penting jaga lambe. Karo tangga pengin rukun, ya kudu jaga lambe. Pancen gara kadang-kadang ki tangga ki ngregetno wong. Betul. Ya nggelakno wong. Tapi piye-piye awak dhewe niki selalu buta tangga. Jenengan nek gadah gawe, sing ngewangi sinten? Sing ngirisi brambang sinten? Sing goreng kerupuk sampai pletiken sapa? Selalu ngrepotno tangga. Umpama MC kok duwe gawe. Nggih to? Duwe gawe ewoh mantu, nanggap dangdutan. Enek sing request lagu penganten baru, "Sungguh Senangnya Pengan." Sing kesel sing rewang lho, sing kesel lak ya tanggane. Betul napa betul? Makanya kula jenengan karo tangga nek ngendikan sing ati ati. Alhamdulillah. Amin Allahumma, niku akhlakipun Kanjeng Nabi. Nomor siji napa wau? Sumeh murah senyum, aja perengat perengut, aja petutat petutut, aurane aja aura kuburan. Aurane aja aura kuburan. Kadang-kadang kan nek wong modele kan raine kan ya terah ngono kuwi, angel mesem ngoten niku lho nggih. Lah, sakniki ayo belajar hubban tabassamu, murah senyum kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih wau napa? Ngomong sing ati ati. Donyane iso gak rukun gara-gara omongan, akhirate amale iso entek gara-gara omongan. Umpama kok aku ki ngrasani MC. MC neh. Lah, aku golek kon ngadeg ngecicir ngenteni dhek tok kon rong lagu, engko makhluk kiame karo aku kok modele ngeyel dadan. Oh, aku wis matur nang panitia. Wis, kadang-kadang ki umpama aku kok yo ngrasani MC. Nggih. Dereng njaluk sepuro dadak aku mati. Niki benjing kula teng akhirat ngamalku kabeh iso entek gara-gara ngrasani MC. Paham? Dong pora? Makanya kula jenengan ayo belajar kulina nono, ketemu sapa-sapa pas ape pamitan salaman karo matur sepurane sing akeh. Eh, bek menawa salah sing gak jarak utawa dijarak jaluk sepuro, nek sak wayah-wayah timbali kalih Gusti Allah minimal awak dhewe tau jaluk sepuro. Oke? Sip? Dong? Paham? Dilakoni? Alhamdulillah. Mungkin kula suwun kondur saking mriki nggih, padha salamane wedok mbek wedok, lanang mbek lanang, aja MC mbek aku koter ndan kok ya ta. Salaman kalih koncone pinggire yu sing muni meng umate ya apa ki meng ya. Salaman matur sepurane sing akeh. Kulinakno nek ketemu sapa-sapa nek salam sepuntene nggih. Sepuntene sepurane yo yo yo. Eh, jogo-jogo nek awak dhewe sak wayah-wayah ditimbali kalih Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sip. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Saestu? Jam piro MC ra patek payu? Oh, jam 11 sampai jam pinten wau? Subuh. Alhamdulillah. Pun. Batu khairul takallamu wajudu warhamu. Kanjeng Nabi niku duwe jiwa welas asih. Ayo kula jenengan welas asih karo sapa wae. Oke? Ora peduli niku kenal apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat, Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok. Wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih, Pak Polisi, nggih. Disayang-sayang tentu sang kekasih. Kekasih kita adalah Indonesia, Indonesia tanah air pusaka abadi nan jaya, Indonesia sejak dulu selalu dipuja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan, anak-anak. Prok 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 prok. Si apal kabeh, padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki lho circle temenan kulo terlalu milih-milih. Nggih napa nggih? No gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa mburi. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe, jarang sing teko titip arisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih, oleh Pak Lurah, budal kabeh. Jenengan nggih ngonten? Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina wong ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Dudu ayumu, dudu gantengmu, dudu jabatanmu, dudu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpas ae yu muskorae tumni najane kya sapne अब तो मेरा दिल प्यार करो है, कुछ कुछ होता है, प्यार करो है, कुछ कुछ होता है। Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji, adfatayati rotal alami, ya uhailal judi wal karomi, ya uhailal judi wal karomi. Raul ora anjeli ganjeli, wonge kanthi dadi ganjeli. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa engkek-engkek mergo rumangsa ayu, rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin nggih napa nggih? Semakin, ngapunten, yo ayu yo ganteng, semakin tuwek semakin. Untune ora tedas, watuke ehek, ambune kaya kok jek enom ya ana wis tuwek ya ndek ndek la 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 nggih napa nggih? Aku rumangsane nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya. Wis teko omah balsemi. Tolak angin pundi? Wis mesti teng kamar kula niku mesti wonten tolak angin enten alat kerok wis mesti. Umurku ngene wis 40. Sok tanggal 23, 24 ki aku umurku 40, aku ulang tahun kado lho ya dosa sampean. Aja kado donga tok emoh aku. Ini minimal daster 1003 ngono lho. Guyon nggih donga dinu. Alhamdulillah. Hirobil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun. Gak usah pilih, pilih seduluran gak usah pilih-pilih, konconan gak pilih, pilih. Ingat semua makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nok terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin. Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun? Mencintai, menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala, karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae sami ugi sami mawon tungkake Mbak Midintup. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya. Ngertos? Ngertos? Ayo coba Mas. Awas ngerap enak tak beleh cocok nggo. Tak belehno pitik maksude kok son. Masyaallah. Ayo wong tuwek-tuwek. Tuwek ndang ngetek. Wis sangu tolak angin ki wis sangu. Aku yo ngono Mas ya Allah. Biasane kula pilek niku nggih seminggu apa ngono. Sakniki lho iso 2 wulan pilek ya Allah. Wis ya Allah, wis ra duwe bojo lara-larane ya Allah. Sakno ya Allah Pak, Pak. Cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono Pak ya wong kesana. Oke, siap nggih. Iso saged. Lah ngono kok gelem nampa job-joban mbek aku. Makane aja kemlinthi to sampean iki. Ngene gak dulur gak ganteng ya spray aku. Wis. Wong kok manise kaya ngene ya, masyaallah. Cah bagus. Sayangku. Joko. Aku ya suka ngene iku tak pepeti. Sing bagus dhewe. Wis ayo lagune judule Agama. Lagune judule konsep rahmatan lil alamin. Agama ngayomi jagat raya. Ayo. Iso? Ngene iki asline ra kaya enek player e bareng ya gawa. Aku ora mbok gawani player kenapa to? Ini iso gayer ngono ya ayo. Ayo. Du. Maklum wis tuwek ya. Ngono gayane muni kuat-kuat semprul ki ngono iki lho. Wis ora ngarah ngatasi wis 6 tahun kok. Bringas-bringase kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawe. Pak polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu kan ku jadikan. Loh, mosok larang dadi napa prajurit to, Bu? Kan ku jadikan kau tumbalku, Pak Kapolsek, Pak Kapolsek, rindunya. Rasah melok wong ra iso meneng ae to. Nyaut nok penakno jek sumbut nyaut magak kabeh. Wis malum wong tuwek ya piye neh. Sallu ala Nabi Muhammad. Terus Monggo kula panjenengan berjiwa rahmatan lil alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih. Seneng hati-hati nggih, nek ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati. Insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu, Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi, kathah tiyang sambat yang gitu, "Neng, saiki ngene angel, iki ngene, iki ngene," padha sambat. Kula jawab ngenten, "Pak. Lah, nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat, makanya sampeyan milah ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kayak dhuwit jemrintil kok." Nggih napa nggih? Nyuwun sewu, bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sing nomor kalih, nek badhe nyoblos niku istikharah, aja mergo dikeki dhuwit, mergo seneng. Istikharah, nyuwun petunjuk dhateng Allah, sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah. Sing tak pilih si A apa si B. Nggih napa nggih? Mengke nek nyoblos nggih ngoten, badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim. Asal jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti. Oke? Lah, iki nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke? Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip? Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa sapa. Jireku padha wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing penting sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke? Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip? Teruslah berkembang, ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nate nirakati Indonesia napa dereng? Lah, kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah, kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makanya sakniki kula jenengan diuji kados ngenten iki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki ya Allah, muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah. Amin Allahumma. Semakin makmur, amin Allahumma. Lho, ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya ada damai. Tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo nopo? Masih punya konsep saling menghormati. Duwe patokan sing jenenge NKRI harga mati. Oke. Siap. Alhamdulillah. Wis, masalah Maulid Nabi sampun tak sampekne, sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet, jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC, wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dewe-dewe. Terus ngonten nggih, Pak Kapolsek, nggih. Tergantung imane dewe dewe. Jenengan dirasani wong kok gelo berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah berarti ya jek merdeka. Tiang nok pun iman niku selalu merdeka, disenengi wong alhamdulillah, gak disenengi ya wis. Dilem wong alhamdulillah, dinyek ya wis, wong dindo ya ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita mengenal Allah yang ini ki sregepo ngaji. Oke? Siap? Apa? Ayo kita pengajian. Bu pada nombek grupem ae ora padha iki sire. TT apa? Tambah ilmu lan ganjaran. A apa? Ayo kita bersolawat. D apa? Dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis. Wabil hadi wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah tawassalna bis wabil hadi wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregep ngaji, seneng ngaji, kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat, Bu, ora urusan donya, sing penting Gusti. Dinda wong ya bah-bau, sing penting Gusti. Difitnah wong ya bah-bau, sing penting Gusti. Didolimi wong ya bah-bau, sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit ya bah-bau, sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah-bau, sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ha ho ae dadakan. Jenengan nggih rondo? Pinten tahun? Pira 2 tahun? 24 tahun, ya Allah, sama janda, ya Allah. Seko pecel lawohe tempe, duwe nyakel bojo ora. Mana si wajan go goreng tempe, sempenting ayem. Sing penting ayem. Asline yo ora ayem ya diayem-ayemno kuwi. Pak Kapolsek nggih menawa gadah anak buah sing duduk-duduk lemprakan apa joko-joko ganteng nggih siap menampil nggih. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Wis muga-muga kula panjenengan iki selalu diluaskan hatinya kalih Allah. Amin Allahumma. Ditambahi sabare kalih Gusti Allah, ditambahi kekuatannya kalih Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan suasana kita semakin baik dan semakin baik. Iki gak mbok Indonesia tok, ndi-ndi ki yo ngrasakno krisis moneter dan alhamdulillah kula jenengan iki kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Indonesia niku lho Bu, napa-napa ki gak usah tuku. Nggih napa nggih? Isine mangga niku diuncalno iso dadi wit mangga. Nggih. Jenengan oh isine jambu ya iso dadi wit jambu. Jenengan ngertos nek sing tenate teng Arab mriko, sing nate umroh haji, apa-apa kelo tuku. Tanahe mriko gak kena diciri apa? Apa Indonesia kaya luar biasa, termasuk kaya budayanya dan kaya kerukunannya. Kula suwun kabeh sing rukun, oke? Okay? Mergo daerah iku iso berkah nek penduduke rukun. Kula tak cerita malih nggih. Nabi Musa saumate niku nate ngalami mboten diparingi udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Gak dikek udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Nabi Musa ndonga bendina kalih Gusti Allah gak digatek. Umate jejak salat istisqa kabeh kalih Gusti Allah ya ora digatek. Akhirnya Nabi Musa protes, "Malaikat, keng nopo kok kula kalih umat kula mboten diparingi udan kalih Gusti Allah? Malaikat niki sumber pun telas kabeh, akeh wong mati, akeh wong gering gara-gara kentekan banyu." Jawabipun malaikat, dawuhipun Gusti Allah, mergo enek umate sampean sing ora rukun, enek umate sampean sing jek duwe lara ati, enek sing duwe iri dengki, enek tanggane tuku klambi lara ati, tanggane tuku kalung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem. Lho iki mergo enek sing gak rukun, senengane adon-adon, senengane pamer-pameran, senengane sindir-sindiran, akhire kalih Gusti Allah diuji gak diparingi udan. Mila niki kersane enggal Jawa. Jenengan pun pengen udan mboten? Udan apa diudani? Ha, jenengan pengen diudani kalih Gusti Allah, nomor 1 ayo njaga kerukunan. Oke? Sing nomor kalih ayo sregep ngibadah. Sing nomor 3 enten amalan wonten akhir pun kitab Manakib. Sing nate maos Manakib nggih. Teng Manakib niku wonten waosan ngeten. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Niki diwaos sareng-sareng sagete nggih. Ah, nek panjenengan badhe tahlilan, badhe istighosah niki diwaos, insyaallah enggal diparingi jawah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, dengan bertambahnya usia kemerdekaan kita, hitungannya tambah tuwek, nggih. Niki pepiling kangge kula jenengan, donyane tambah tuwek, hitungane kemerdekaan ya tambah tuwek, ati kula jenengan ya kudu tambah tuwek. Duwe ati sing sumeleh, aja seneng sambat e. Pripun to, Pak Kapolsek, apa-apa kok larang kabeh, pripun to panganan, aja sambat e. Semua yang terjadi niku rata-rata teko polahe awake dhewe. Oke? Sing nomor kalih kudu tambah sabar, iling Gusti Allah bersama orang yang sabar. Jadi sumeleh, sabar, terus malih napa? Istiqomah. Wis niki nok telu dilakoni, Indonesia semakin makmur, semakin barokah, semakin jaya. Merdeka! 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 Nah, pun jam 12, sakderenge kula tutup. Pripun niki, kula mengke ditangkap mboten, Pak, niki, Pak? Ditangkap. Aman. Dek zaman njur kelengan. Biyen njur saiki jarene wis keturutan. Terus aduh, aduh. Niku selawatan niku nggih. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al. Ndek zaman berjuang, berjuang, berjuang njur kelengan. Biyen tak openi njur saiki ono ono endi. Jarene wis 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 menang, merdeka merdeka keturutan sing digadang biyen nate janji njur saiki apa lali. Neng gunung, gunung, gunung tak jagongi, tak jagongi saka cekung. Yen mendung, yen mendung, yen mendung tak silihi caping gunung. Piye? Enten sing purun neruske? Ayo sing purun nerusne tak sangoni. Ayo sing purun nerusne tak sangoni. Ayo sapa sing gelem nerusne tak sangoni. Moh. Selain di atas panggung, ayo. Ayo maju sini. Ayo, ayo mriki, mriki. Ayo mriki sik wong ayu. Ayo to, tak sangun purun, tak sanguni napa mboten? Mumpung aku loman, aku wis kadung medhit, Masya Allah. Ayo mriki. Ayo to mriki to. Ayo maju. Ayo, ayo, ayo maju teman-teman, ayo maju. Ayo Bu, munggah Bu, mriki. Ayo terasa sungkan. Kira barbar ngenteni sampean tok. Ayo kene, maju. Kok tak sangoni? Ayo. Iya, ayo. Monggo, Bu. Masya Allah. Ayo Pak MC di gendong rene. Mriki lewat, mriki lewat, mriki munggah panggung mriki. Ayo, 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 ayo. Cair iki engko. Pokoke cair tenan engko. Sangune slamet. MC ne niki nyuwun sewu mic-nya. Masya Allah. Salaman riyen wong ayu nggih, niki mic-nya dipegang. Salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen, jirit tak kenal maka tak sayang. Nggih. Ben tambah akrab seduluran kan kudu ngertos namine nggih. Kados kula namine sinten, Bu? Mak Lampir Bojonegoro ngono nggih? Oh ya Allah nggih. Pripun to Pak iki Pak nggih. Monggo jenengan perkenalan asmane, alamate, hobine, bojone, anake, ukuran sandale. Makanan favorite nggih. Monggo, monggo. Nama saya Wahyuni dari Desa Klego. Nggih. Wahyuni. Oke, mriki kalih sinten Ibu? Kalih suami, kalih anak. Oh, gede suami ya Allah. Pak Kapolsek. Jek open-open ngene Pak. Putrane pinten Mbak Wahyuni? Kalih Bu. Kalih. Kakung napa putri? Kakung kalih putri. Sing kakung umur pinten, Bu? Nggih, nggih. Ibuke wau badhe nerusne lagu Caping Gunung nggih. Oke, siap, monggo. Dek zaman cobi. Dek zaman berkelingan anak lanang yen tak openi nek saiki ana ngendi. Sampun mawon. Nggih. Meng teko syukur bisa nyawa gunung reso dadi raja dene ora ilang Selawatan. Ya Rabbi bil Mustafa Balik mako sidana wakilana mamaso ya wasi'an karomi. Musuh wong tuwek, kadang ya kecekaan, kadang kedeleweran, sabar, sabar. Jane kon latihan sumeleh nggih Bu nggih. Nggih. Bu, kersa kula sangoni. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Jek nduk korene nduk, nduk mumpung umat lumane nek kadung medhit. Angil. Nggih. Bu, sakderenge kula sangoni, kula badhe nyuwun dongane jenengan. Niki cobi Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Yai iki didongakno, dongane napa saking jenengan kangge beliau-beliaunya niki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Oh, nggih. Wis padha nguwenteni iki lho. Ya Allah. Kula nyuwun sedantenipun nggih ingkang disebutkan Bu Nyai punika panjenengan paringi amanah-amanah ingkang panjenengan amanahkan dumateng beliau-beliau, panjenengan paringi sae. Amin. Amanahipun nggih dijalankan dengan baik. Amin. Nggih, keluarganipun dipun paringi soleh paringi sakinah mawadah warahmah. Tak cotot sampean. Putra putrinipun dipun panjenengan paringi sakinah apa soleh soleh. Saking dredeg kula, Bu. Meneng ae to sampean kok nyaut jodoh kok meneng ae to. Saking dredeg kula. Saking senenge nggih. Mugi-mugi Alhamdulillah. didongakno, mugi-mugi Pak Yai punika, Pak Kapolsek, Pak TNI mudah-mudahan paringi sehat, Amin, panjang amin ya umur. Allah. Pak Lurah yo men tambah loman ya, amin Allahumma. Amin. Bapak kecamatan ngopeni yo tuwenanan, amin Allahumma. Amin, Amin. ya Dongakno Allah. sehat kaya wong ganteng-ganteng kae nggih. Nggih, amin Allahumma amin. Pun niki saking kula. Ya Allah, matur sembah. Nggih, pokoke seduluran. Oke? Sip. Cocok? Cocok. Nggih, monggo. Nggih. Bojone jenengan Jak. Nggih. Nggih, salamno yo. Oh, nggih, monggo. Asal salam ngene Bu Yai Rondo. Pun salam riyen nggih. Waalaikumsalam. Lho, kleru. Lah, Wis mbah, dina iki kocak tenan iki. Nggih, salam salam, assalamualaikum ngoten lho. Waalaikumsalam ki jawab to cinta, cinta lop lop. Oke lop, langsung salam lagi. Assalamualaikum lop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih sedanten. Nggih. Ngapunten nggih kang kathah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Wahyu. Oke. Barangkali ada yang mau selawatan lagi di atas panggung. Ayo. Mumpung loman si jingkas. Dari sini. Bapak-bapak, mas-mas, bapak-bapak. No niki wis karoan Pak sing hadir dari lain. Piye kok Pak Kapolsek duet karo aku? Lagune pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku ternyata bukan. Aja cemburu to Pak, Pak Lurah. Ngger bengi wis WA-an bendina lho. Ayo, siapa yang mau ikut solawat? Mau baca solawat di atas panggung, ayo. Oh nggih, ibuke neka. Nggih, neka ibuke enten neka, wingking neka lho Pak Lurah. Nggih, monggo, monggo. Tepuk tangan dulu dong, Masya Allah. Merdeka. Merdeka. Bu RT, nggih, sugeng dalu Bu, nggih, nggih. Salam rumiyin Bu RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke sinten asmanipun panjenengan? Nami kula Bu Markumi. Oh nggih. Bu Markumi? Nggih. Oh berdak mriki dahar mie nggih. Nggih. Bu Markumi, Bu RT mriki nggih. Masya Nggih, Allah. lolos Alhamdulillah. Oh Nggih, nggih. ndanten. RT pinten Bu? RT kalih. RT kalih, RT 2. Ya. Bu Markumi niki badhe maos selawat napa niki kangge derek-derek sedaya? Solawat napa? Ya, napa? Apa teko mboten dik dhewe meneng ae to? Ora gelem munggah, melok ae iki. Badhe maos selawat napa Bu RT? Napa? Selawat napa? Solatullah. Solatu napa? Salatullah. Oh nggih, meneng ae to Bu, pe maca selawat salatullah. Monggo Bu RT, mau selawate salatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jenengan niringi. Lho kok kula riyen ki piye? Kula iringi. Aku tibake nang kene kon ngiringi wong selawatan Bu RT selawatan Mas Am iki lho ya Allah. Dengan pengen sing selawatan model pripun dangdut, model nasi darian apa pripun? Nasi daria. Oh nasi daria. Salatullah salam. Oh salatullah ngoten nggih. Cobi monggo monggo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawa. Asalna bi bismillah wa bil ati Rasulillah sasufi mujahidin ila bi ahnil badri ya Allah. Sampun. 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 Cair nggih. Bu RT, dongane kangge beliau-beliau niki napa? Nggih, mugi-mugi Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Polisi sedaya mawon anggenipun mimpin desanipun mugi-mugi sedaya keparingana kesehatan, panjang umur, paringi rezeki ingkang kathah barokah, Amin. dumugi donya akhirat. Amin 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 amin. Nggih. Dongane kangge kula napa, Bu? Dungane kangge Bu Nyai mugi-mugi saged asal gantos Yo, asal. malih ingkang sae. Nggih, sing manis kados Pak Kapolsek nggih. Nggih. Sing ganteng kados Pak Lurah nggih. Nggih. Sing gagah kaya Pak TNI nggih. Nggih. Apa maneh polisi sing mojok kae, Masya Allah, gemoy banget. Nggih. Nggih, Ibu, matur sembah nuwun sedaya donganipun. Ayo, Dok, sangoni, Dok. Gorene, Dok, sangoni, sangoni ya Allah. Tambah seduluran. Pun ayo donga bareng-bareng, selawat bareng-bareng nggih. Nggih. Niki kangge panjenengan, mugi-mugi barokah. Mugi-mugi Bu Nyai keparingana kesehatan, Amin, amin, panjang amin, amin, umur, amin. mugi-mugi barokah. Amin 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 amin. Nggih. Mugi donya akhirat. Amin. Nggih. Jodoh. Mugi-mugi enggal asal jodoh malih. Amin. Buah pira sampean, buah pira? Buah 25.000 entek napa pun. Nggih pun. Nggih. Monggo salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu RT kita. Masya Allah. Nggih. Allah ya Rabb, Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami. Wahai Allah yang mengetahui, buka, buka untuk membaca, bacalah, bacalah Al-Quran sumber. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Fattahu, ya Alimu, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Fattahu, ya Alimu. Mudah-mudahan barokahipun peringatan Maulid Nabi punika, barokahipun kula panjenengan hormat dateng para pahlawan-pahlawan kita, segala urusan kula panjenengan dipermudah kali Allah. Kula jenengan dadi wong ibadah sing istiqomah, berakhlakul karimah, guyub rukun, aja dadi wong sing rewel. Amin Allahumma amin. Monggo, saderenge kula tutup, kita mahluk kiam sareng-sareng nggih.